apa? Heh? Nyair apa? Nyair apa? Njaluk duite. Lah nyair apa ya? Ya kendang lah. Cepetan. Ngopo sih kok ngalap-lap ki? Ah. Ya. 1.000 kuwi nggih sebulan. Hah? 1.000 sebulan? Ya iya toh. Gak apa iso aku 1.000 sebulan. Ya wis pokoke iso ra iso ya kudu iso 1.000 sebulan. Dibilasi kae, aku tak nang warung. Dibilasi sik, tak nang warung. Dibilasi. Walah kowe iki isa-isa ora dirampungni sisan lho. Lah aku sebelah nek wong turu ning kono bukan ning ngewangi. Disai-sik aku tak nang warung. Walah nik. Kok malah ngkon aku isa-isa lho. Malah turun ae. Ambu apa iki seger men iki. Wah, pas iki. Mateng iki sayure. Jimune sarapan nih, karo gawekne kopi. Ya ya, wis jaga kono sik engko tak jikokne. Ya. Ya. Enak banget ya. Ndang Toni, Iya ya, sik tak godhog wedang ki lho jane njaluk kopi. ya sarapane sik ora apa-apa lho. Oh ya. Ya, Pak. Ayo. Oseng kates. Jajal enak ora? Wis. Lah sebulan kayak duit 100.000. Ya iki oleh ngene iki wis masak sendokan wae. Ya eman-eman. Nah. Irit nek ngono. Njaluk kopi. Iya. Ya sik, tenan kene. Lah, gulane yo entek enggak usah kayak gula lah. Kopine wae lah, sak ijot ae. Gulane iki kok malah entek sih sana enggak usah lah. Trit. Gendang Toni. Sik. Tani kok mau kopi ini kok. Panas. Kita salah adem kok wis panas Kopi mau sak mini Toni. Wis to ndang. Delok iki, rokok grene.